Ya Indah Jaya ora enak nih gitu. Nyak turang ini rata duduh nih, lo mungkin rahasia-rahasiana no. Iki, uang iki uang diantar ke tewer-tewer lo. Kondang lo iki san, kondang lo iki. Sate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur sugeng pinangge malih kalian Kaji Basir sing wonge kondang sa RT wong dater ketewer-tewer. Lah sing durung kenal yo kenal no. Sing durung tepung-tepung no. Iki lho Kaji Basir arep jawab pertanyaane. Wong-wong sing delok channel Indah Jaya kuwi yo. Podho komentar iki, Pak. Podho komentar lho. Tekon masalah masalahnya apa? Apa? Ini tak paping ini kelet masalah perpapingan? Apa paping ini campuran ini piro? Apa mesinnya kurang cepat? Oh utawa piye carane ngaduk supaya ini ben api? Jadi kepala ben serit. Oh iya aja sampe pray tonton terus channel ini Indah Jaya ini sing ngomong pertama ini masalah klep. Masalah klep dan tidaknya tergantung iki dikai plastik. Iya toh? Oh. Nah, dikai plastik. Anu kan cetakne mesin ngisor iki dikai plastik. Dikai plastik iki. Sesuai ukuran segenap, nah, segenap. Segenap, segenap. Oh. Terus lek iki oreneng dieneng apa kuwi? Alteco, kuwi cukup dikai aspal titik. Sret iki. Aspalnya setiap sudut dikai aspal berkelet ki aspalnya ki di gujer ini sudah samar ketut dia samar lagi ketut ya. Plastik ukuran piro sing ukurannya 0.30 15 kurang awet gak bisa berminggu-minggu gak bertahan lama gak bertahan lama. Terus nih apa nih Pak? Terus kepolo nih gitu kepolo nih ki ojo lali deh kepolo solar ya deh, solar cuman solar deh nah, solar ini solar ya nanti lera pakai solar buat teko kiamat itu berodoh ya bos kelet parkirnya tak dudai caranya gebre orang gak gebre oh, kayak solar oh, oke, okay, ya kayak solar, bukan campuran perp ini terus tapi ya, udah orang terlalu cuer, lah terlalu cuer jadi ini kok papi yang kelumputan kelumputan oh ya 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 ayo Tik, kita lakukan Tik lah sing ditahanin gak dikai solar Pak ini ya? Gak usah oh sering yang gendersi ya dikai solar apa-apa oh enggak apa-apa pertama solar caranya bendak kelet warna ngono kuwi nah eh oke okay. Enak nih Pak oke okay. Nah bebre kutu sing garing. Oh, break hari. Ah, pertama kelas. Pertama di sana deh, sana deh. Bisa, praktek nih bang. Nih, oke. Oke. Break deh, cek rata. Oh, iya iya, kepala. Beber. Kepala garing lah ya. Kepala garing, dua satu. Oke. Satu semen. Di semen. Di pasir. Satu mil satu aduh lali tambah rakan udah kuat nah oke okay. Ya nanti coba sekarang ya kan okay. Coba aja trik
Barat, tiga dimensi. Oke. Berarti enggak kelihatan, Om? Angkatan enggak jale? Diangkat. Karena sak piringane. Oh, yo. Gedung. Oh, aman. Aman toh? Ah, terbukti. Ya, terbukti. Yang ke selanjutnya, ya toh. Kok piye toh Pak Kaji? Mulai aku nyita apa-apa ini wis tak anu kok ora iso cepet kan ngono to. Urung ngeruh pengalaman. Kuwi carane urung ngeruh ae tak dudoi ya. Tak turuk dudoi carane. Mesin iki kudune diganjel jaraknya. Jarak iki karo iki jangan jauh-jauh. Dicedhek ne. Dicedhek ne. Ganjel ngisor kae. Ganjel kae. Nah, diganjeli. Iki aja lali ne, ya to. Carane lek numpuke papeng sing 3D wajib di iki iki ya toh. Carane yeah. Kudu berlawanan. Hmm. Jadi ben iso numpuke oke kaya iso mapan ya toh. Carane ngene iki. Oh, iki iki. Nah, iki berlawanan. Iki, berlawanan. Ben iso dhuwur. Ben iso dhuwur. Ngirit gon. Ngirit gon. Taune yo ora iso lek tak opo iki. Ora iso belajar. Enek to bareng ra iso. Mergo dhisik. Mergone urung tau dijajal loh. Kali iki ana sing kliwatane. Lek khususe warna abu-abu, ya to. Kene warna abu-abu biasa, cukup dikai semen putih. Oh, warnane semen putih Pak anu tarpe semen, ora dikai perap. Ora dikai perap iki semen putih iki. Terus iki semen putih. Ah. Kuwi lek tuku semene kok ngene. Kuwi Romo Wijoyo iki rowe. Wih, kopi ini kaya kaya teko ya. Ah. Siap. Wih. Ah. Nah, iki. Ah, ini putih toh. Putih. Wih, ngangge semen itu, semennya itu. Gila weh. Semennya itu. Oke. Wijoyo itu. Siap. Jadi lepah mana sir rodok lawu titik. Ditambah no ireng ukur-ukur ngene lho. Amis-amisan ukur-ukur ngene rupane malah klawu. Lek kuning. Lek kowe kuning iki kira-kira pengen babar rupane setengah rada oren ngono. Nek ana abang titik. Kuwi dadine ya apik kok kuninge. Ngono kuwi lho. Dadi pinter-pinteran no. Dicolok abang kuning, dicolok abang titik, malah kaya oren. Oren. Jare Indah Jaya ora enak ngene. Ngatur ngene ora tak duduhne lho mungkin rahasia-rahasianan no. Iki, wong iki wong datar ketewer-tewer lho. Kondang lho iki san, kondang lho iki. Sate. Sate. Rezeki wis ana sing ngatur. Iya ta. Nek soal campuran iki kowe takok, tak duduhi, iya ta. Oh. Piro campuran? Lek 6 Marco peres, iya ta. Lek 5 mundung. Ya, kuwi lho mek ngono to. Semene siji. Yo. Aja sampe kowe gawe iki paping ndak kuat sesuk ora manuk gemak ulune akeh. Oh, piye. Krasa penak ora tuku neh. Babe, manuk gemak ulune ketel krasa penak sing tutuku brundel. Mergane medu papinge. Ngono ora oleh. Dadi sing baku bojone semene banyu. Lek banyune kurang, papinge ya brodol. Oh. Lek ke kerugiane apa? Lek pamane telat iya dah. Kuwi tangane sing brodol. Siap, siap. Oh, sing ora brodol kutune. Gawe plembungan. Gawe plembungan iki. Ngono lho, diakali. Ditukokne iki plembungan iki. Iki nggae plastik iki. Oh, lho lho. Iki lho. Nggae plastik iki. Nah, iki. Ngono kuwi. Telat berarti nang. Berarti kan. Iya. Enggak kelet. Sering-sering diudak. Iki. Jadi lek kene nek coba-coba ora tak kentel. Jadi nih ya mek syukur. Halah, kaya soto. Ya apa ya? Kaya soto kuwi. Soto bakwan. Heeh. Ada lali. Cacing karo
Jadi ini mencedek lah ya begini ya. Jelis munggah. Ini tak cedeknya. Jadi isane cepet mergo diganjel. Diganjel ben jarake dekat ngono lho. Oh ya. Lah kaduan kan yo suwi munggah e. Kaduan yo ngono kuwi. Ah. Kira-kira cukup apa, Bro? Wis genah orang iki dulur-dulur iki. Dadi lek kira-kira enak sih tekok nih. Enak sih tekok nih takok tau nih tak jawab ya kok ya. Ikuti terus. Ikuti terus channel Indah Jaya Lesing Lurung. Ojo ragu-ragu. Share pertanyaan apa komen on yang channel Liga Jaya. Sinau bareng gitu. Sinau bareng ya toh. Wah enak model liane, trik liane, komentar nggak apa-apa nggak masalah. Ada komentar liane enak. Eneng teori liyo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting tujuannya sama. Iya kan? Jadi arek ning Jakarta ana sing numpak becak bene, numpak pesawat bene, numpak tol bene. Wes cukup sak mono ae. Minangkani panutupe ngatur kula. Ridane ngati ora kuwasa bedah garis sing pesthi. Budi dayane manusa ora ning sing bisa ngumpuli kodrate sing kuwasa. Ihdinash shirotol mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu. Dulur-dulur kabeh.